Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa amalan wa ikhlasan wa qabulan amina amina ya rabbal alamin. Faqala al-muallif wa Syekh Abdul Hamid Qudus rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Janib musahibaha washab mujanibaha izkam nadiman laha gharrat sufan batara. Fal udhru tarakati fal udhru shimatuha wa dhullu qimatuha fa'ufa anha wa kun min hubbiha dha'ira. Fal udhru shimatuha wa dhullu qimatuha fa'ufa anha wa kun min hubbiha dha'ira. Wa tilka ni'mat ya harakatin wa tilka ni'mat idza kanat limaslahatil ukhra fa hadhil lati qad habbaha al-busara. Wa tilka ni'mat idza kanat limaslahatil ukhra fa hadhil lati qad habbaha al-busara. Fal udhru ya dari kata mana nih? Fal udhru mongko utawi khianat. Fal ora udhru ughudru fal godru apa harakatnya bang? Godru toh? Hah? Fal godru mongko utawi khianat. Fal godru mongko utawi khianat simatuha iku karaktere iku sifate dunya wa dzullu lan kehinaan qimatuha iku regane dunya qimatuha iku regane dunya fa'ufa mongko njogo kehormatan sira fa'ufa mongko njogo kehormatan sira anha sangking dunya wa kun lan ana sira min hubbiha sangking senenge dunya za'ira iku wong kang khawatir ya za'ira iku napa wong kang khawatir wong kang wedi. Terus beliau ngendikan Syekh Abdul Hamid Qudus ngendikan pilih napa fal ghudru shimatuha. Jadi hal-hal duniawi niku karakternya adalah napa al-ghudr al ghudru nggih napa khianat. Hal duniawi iku khianat kathah sing pengkhianatan iki kuatah sing modele kados ngoten. Pokok kekancan rungono ya sampean kok antara satu dengan yang lain kekancan kok krana perkara donya niki ora bakal langgeng kekancane. Iki ilmu titen kados ngoten. Kula ngamati niku kabeh perkara kekancan sing gara-gara perkara napa donya niku ora ana ora langgeng. Artine napa artine nggih niki ya sengkono bare mbah tukaran mbah apa mbah pengkhianatan. Tapi nek krana akhirat niku langgeng. Nah, jadi ada para ulama maka lillahi dama wattasal wa maka li ghairillahi zala wan fasal. Ya. Jadi kabeh perkara niki nek tujuane karena akhirat karena Allah Subhanahu wa taala iki iso langgeng. Tapi nek tujuane karena hal-hal duniawi saliyane Gusti Allah maka iki ya bakal terputus, bakal semandek. Iku akeh kejadian. Nah, termasuk perkara-perkara dunia niki disebut kayak Syekh Abdul Hamid Qudus bahwa karakter hal-hal duniawi ini napa pengkhianatan. Nggih. Kathah ndok biyen sing asale kekancan padha-padha satu partai misalkan iki nek perpolitikan nggih
hal-hal duniawi yang berupa kekuasaan. Nah, iki ndek biyen satu partai, ndek biyen apik banget, nggih sahabat banget. Ya, goro-goro beda pilihan misalkan atau goro-goro ya akhirnya gelutan dhewe. Ya, akhirnya saling mengkhianati, saling menikung. Niku kathah kados ngoten, ya. Nah, terus wonten malih ya. Nah, persahabatane goro-goro hal-hal duniawi, padha rekan kerja, rekan bisnis, nggih. Sing gak dilandasi ambekan perkara-perkara akhirat. Iku akhirnya napa engko ndelok duit akeh kemecer, akhirnya napa dikorupsi. Akhirnya napa akhirnya ana pengkhianatan antara satu dengan yang lain. Sing siji digulingno, terus apa meneh ya masalah wedok, sing asale kancan gara-gara rebutan wong wedok akhirnya gelutan. Nah niku kados ngoten. Beliau ngendikan, Syekh Abdul Hamid Qudus ngendikan fal ghadru syimatuha. Jadi dunya niku nggih karakter dunya adalah napa? Pengkhianatan. Nah, kecuali dunya sing dibarengi dengan akhirat. Nggih. Nah, dunya dibarengi dengan akhirat karena anane akhirat iku mau ana akhirate maka nggih iso langgeng. Ya betapa banyak tiang-tiang nggih niku do kumpul ya gara-gara apa ya khidmah kanggo akhirat ya bisnis mereka iki dadi lancar, dadi awet, ya kekancane ya dadi awet. Ya niku ngoten. Fal ghudru syimatuha, terus napa? Wa dzullu qimatuha. Kehinaan nggih, kehinaan itu adalah hargane hal-hal duniawi. Ya, hal duniawi itu ya ngerete ning kehinaan. Gak dibarengi dengan akhirat ya, gak dibarengi dengan akhirat. Hal-hal duniawi niku ngerete ning kehinaan. Akhirnya napa? Akhirnya wong iki seneng ambek donya, yang greges, duwe wis akeh, pengen ngeruk semakin banyak. Pangkatnya wis tinggi, pengen tambah dhuwur meneh, ya iki ngene wae ya, meskipun dia pangkatnya dhuwur, nek hatinya ya penuhi dengan hubud dunya kaya ngono kuwi, seneng donya ngono wae iku pun kehinaan tersendiri. Apa meneh kok durung meneh engko wong iki bangkrut, wong iki napa jenenge mudhun saka pangkate wis gak dadi apa-apa, malahan justru malah ditangkap KPK misalkan ya karena korupsi akhirnya masuk penjara. Wah, kehinaan sing double ya, kehinaan sing double ya. Jadi kalaupun misal wong iki pangkate dhuwur selamat saka perkara-perkara iku mau, tapi ning atine iki ana seneng donya, ngono wae iku kehinaan tersendiri. Nggih. Apa meneh kok ditambah wong bangkrut, wong kecekel KPK masuk penjara. Wah, iki tambah kehinaan. Terus meneh ya ambekan dibuli masyarakat luas, wes iki kehinaan yang sangat apa hina banget iku. Ya hina akhirate ya hina dunyane. Wah, iki repot. Ya. Jadi kata semua mau fal qadru syimatuha wa dzullu qimatuha fa'ufa anha wa kun min hubbiha da'ira. Ya. Terus badan niku yang dawuh beliau Syekh Abdul Hamid Qudus lagi gini bukan apa fa'ufa anha. Jadi menjagalah kehormatan diri. Afif iku artinya wong sing njaga kehormatan diri. Iku penting iki. Zaman sakniki ana wong iku ora duwe sifat iffah. Kathah. Sing gak duwe napa sifat iffah. Ya wong wedok-wedok utawa ana wong segeri pol ya. Niki yes kritik sosial juga ya. Ana wong segere pol, sehate pol. Iso kerja ya dengan terhormat bisa iku. Ning nggon prapatan Bang Jo ngemis ngene-ngene. Kira-kira kayak ngene iki ya menurunkan kehormatan apa ndak? Ya menurunkan kehormatan.
Begitu pula ya lunga-lunga jaluki wong niku ya padha menurunkan kehormatan. Harus punya sifat afif, sifat iffah, sifat ya njogo kehormatan. Ya, sifat apa jaga kehormatan. Ya, so jaluk-jaluk pokoknya agak butuh banget, gak terpaksa banget, terus gak usah jaluk-jaluk, gak usah utang-utang. Ya itu penting banget iki. Ya karena saiki iku akeh sing pokoke ya pengen apa ora duwe duit njaluk wong. Nggih, utawa utang wong. Iki kudu iso ngerem awakmu. Kudu iso ngerem. Nah ora butuh banget sing sekirane apa meneh kok apa jenenge aku ora duwe dhuwit iku gawe pangan mati aku misalkan kayak ngono kuwi. Aja sampai utang, aja sampai napa njaluk wong. Paham mboten? Harus punya napa? Rasa iffah atau apa sifat iffah. Jaga kehormatan. Nah, paham ya? Terus meneh kritik meneh iki ning wong-wong. Ya kadang ana wong wedok ya ayu terus badane ku joget-joget ning ngarepe TikTok live. Iki ada kehormatan blas kaya ngene iki. Wong nduk mbiyen niku nggih. Wong nduk mbiyen niku jangankan kok wong wedok nduk mbiyen iki jangan kok ngeti wong. Apa ngerti wong lanang wae isin. Apa meneh kok dingeti dalam keadaan pakaian tertutup kabeh ngono wae isin. Apa meneh kok terbuka sithik wajah tok misalkan wis isin banget nduk biyen. Nduk biyen isin banget. Wah saiki ya Allah, masyaallah ana kaya ngono kuwi nggih media sosial yang kayak gitu ya ngarepe TikTok joget-joget utawa ngarepe apa wis macem-macem kayak ngono. Iki bahaya kayak ngene. Mbok sing lanang mbok wedok bareng ya. Sing lanang ya padha ana sing ngarepe TikTok gak joget-jogetnya. Ya meskipun dari segi kehormatan isih mending sing lanang ya daripada sing wedok. Tapi ya aja kaya ngono kuwi juga. Nggih, kudu napa ana sifat iffah. Njaga napa kehormatan. Ya. Lah iku mau iso kaya ngono kuwi iki karena ada faktor duniawi. Pengen sing nonton akeh. Misalkan ya pengen untuk duniawi ini untuk duit akeh. Engko sing nyawer akeh misalkan. Ya. Utawa misal apa jenenge ra duwe duit akhirnya iso tuku HP iPhone misalkan atau apa ya sing iso bergaya ya utawa montore iso apik apa piye padahal gak duwe duit direwangi leren jaluk-jaluk direwangi leren apa sing kadang naudzubillah sampai nyolong-nyolong barang naudzubillah demi nuruti gaya gak blas iku wis gak masuk blas ya harus punya apa sifat iffah ya. Nah niki beliau ngendikan fa'affa anha mongko njogo diri kalian daripada napa hal-hal duniawi kaya ngono kuwi ya paham nggih. Lah nek hubud dunia niki kok seneng donya kok wis dicopot saka atine sampean iki kaya ngono kuwi wis bakal anane wis isin tok aja isin. Nah niku ngoten. Fa'affa anha terus wa kun min hubbiha za'ira. Ya khawatirlah nggih dadilah wong sing khawatir dari napa hubud dunia niku. Lah ndawian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate ndonga Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Ya niki di antara dongane Kanjeng Nabi. Ya Allah iki la taj'alid dunya dengan ampun jadiaken dunya niki sebagai akbar hammina ya tujuan kita sing paling gede aja sampai dunya niki Gusti. Artinya Kanjeng Nabi ngajari kita aja sampai seneng apa hal-hal duniawi. Pokoknya sing dipikirno iku dunya iki untung apa ora iki. Misal
untung segi duwite apa ora, iso nekno karir apa ora iki. Nek iso ayo bismillah dilakoni. Oh kok ngene gak usah aja ngoten. Nggih. Terus kedah napa niku sing dipandeng adalah napa akhirate. Ya iki nguntungno akhirat nggih. Ya meskipun kadang niku napa jenenge wonten hal duniawi dari kita yang berkurang ora apa-apa penting akhirat iku. Ya tentu ya ndelok keadaan juga nggih, tentu ndelok keadaan juga. Dan iki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate ndonga kasing Allah taj'alid dunya akbar hammina. Gusti ampun jenengan dadosaken dunya niki adalah tujuan kita atau napa sing dados pikiran kita sing paling napa jenenge sing paling gede ampun Gusti. Tujuan terbesar kami jangan niku ngoten. Kula nate niki kenyataan niki min karomat di antara karomah guru kawula nggih Syekh Mar'i Hasan Ar-Rasyid. Kula nate tahun pinten 2022 napa 2003 dereke beliau umrah teng kono pas lagi tawaf nggih. Tawaf kan wonten wiridan-wiridane. Ya do donga barang, kula donga. Di antara dongane ya Allah mugi-mugi jenengan paringi lunas utang kula. Kula tanggungane kuwatahke tapi niki isih napa jenenge titipan wong dadi isih kudu bayar terus nggih. Nah, kula kan rada ya galau nggih. Iki utange akeh sampai ratusan juta. Nah, Gusti kula donga pas tawaf iku donga. Gusti nggih jenengan lunasi mugi-mugi jenengan lunasi utang-utang kula. Terus badhe niku Kang Sediluk. Kan kalih Syekh niku. Kula dongane mboten sik banter-banter mboten. Kula donga nggo basa Jawa biasa ngoten. Beliau nggih mboten mireng Syekh Mar'i niku. Lajeng Syekh Mar'i langsung dongane pripun? Ya Allah, mugi-mugi jenengan cabut hubud dunya sangka ati kita. Karena hubud dunya niki seneng donya niku nek wis kadung nguasai idastaula asar. Nah wis kadung nguasai ati iku bakal nglabeti. Ya, bakal mempengaruhi. Aduh iki aku langsung dikasih Bapak Syekh Mar'i. Ya, padahal dungane kata ngoten. Apa meneh kok donga ya Allah njaluk mobil, njaluk iki wah tambah dikasih temenan iku meneh. Ya dadi kata ngoten. Dadi aja sampai napa ya hubud dunia niki lebih. Lah engko nek hubud dunia kok wis kadung nyengkram hati kita. Iki nggih sampeyan ape berinfak sing apik-apik niku nggih kangelan. Aduh kok eman-eman ya. Padahal Rp400 lho eman-eman. Apa iki aduh eman-eman wah apa nglakoni kok ngene iki ana keuntungan duniawi ini apa ora iki nek gak ana wis gak dadine kok ngoten niku kan banyak seperti itu ya jangan sampai engko mari napa ngurangi keikhlasan sampean bahkan yang ngilangno keikhlasan sampean di hubud dunia iku iso dadekaken apa ilange keikhlasan ya sing biasane bantu-bantu tanpa pamrih nggih tanpa njaluk imbalan. Nah, iku gara-gara ana hubud dunya akhire wah kok ngene iki tarife semene aja sampai nggih. Itu sampai narif-narif ngoten. Wis bantu ya niat bantu. Paham nggih? Terus mboten usah ya narif. Nek apa meneh dikai tampa gak apa-apa. Bukan berarti kok nek dikai aja ditampa ndak terus silahkan. Tapi aja sampai napa njaluk. Nah, jadi jaluki wong, jaluki tulung wong ya napa jenenge kaya ngoten niku aja narif. Paham mboten? Ya niku ngoten. Ya tentunya kok delok keadaan juga kok misal sampean jaluki tulung kok sampai ngetokno dhuwit ya wis kandha apa anane. Ya iki aku bisa bantu tapi iki butuh ana dhuwit sekian kudune ya gawe ngurusno kono ya dadi kaya ngoten paham nggih dadi hubud dunya iso ngilangno napa keikhlasan sallallahu alaihi wasallam.